nggarai makro sing dinya lho. Rahasiane. Nah, iki lho. Iki sing nggarai makro. Rahasiane iki ya to. Rahasiane. Makro. Delok dhewe aku jaman iki. Ora jare lho iki. Jare-jare lho. Ora jare-jare iki. Real iki. Kata-kata sing dinya. Asik. Kalau pure lighting iki lho. Thank you.
memanjakan mata ini. Asli. Real loh. Asli tanpa editan, tanpa rekayasa. Real. Real. Real asli. Sandingane kopi.
nggarai makro sing dinya lho. Rahasiane. Nah, iki lho lur. Iki sing nggarai makro iki. Rahasiane iki ya to. Rahasiane iki dipinter-pinter. Kurang makro iki diputer nganan lho. Eh. Jok bisa nilainya mau makro lho. Coba sepil oleh makro. Oke. Lho. Iku as. Lur. Rahasiane iki lho. Rahasia rahasia nih pinulacting